Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pak Salam lunga kali lancar, sing jawab salam muga-muga rezekine lancar. Sepisan malih salami Gusti Allah ndaduske makhluke sak judu, ana lanang, ana wedok, ana ayu, ana elek, ana bangir, ana sing pesek, alhamdulillah. Nek sujud malah mantep. Nggo nginceng ya iso mepet. Sepisan malih salami. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oh ngono. Berarti sampean iki menjadi penghalang. Sok metengi wong. Nggih, ngene iki lho resukene mau balik ganteng ngene iki Mas. Pak Salam munggah Monas, sing jawab salam muga-muga utange ketara utange akeh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, imamil muttaqin, sayyidil ghurril mukhajjalin, wa ala alihi wa ashabihi al-mujahidin at-tahirin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatihi lima ulika wal khatimi lima sabak, nasiril haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim, wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Wa qala Allahu ta'ala, a'udhu billahi minash shaytani rajim. Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil harami ilal masjidil aqsa, ilal masjidil aqsa alladzi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Sadaqallahul azim. Wala hawla wala quwata illa billahil aliyyil azim. Amma ba'd. Hadratil muhtaramin, para alim, para ulama, para kiai, para sesepuh, bini sepuh, haji sepuh, kasepuan, wabil khusus ketua takmir musola napa niki? Al Mujahidin musola kok gedene ngene. Niki nek teng Semarang pun dadi Masjid Jami. Sedaya sak pengurusipun ingkang kula hormati, ingkang dipun mulyakaken dhateng Allah, pedagang-pedagang nek wonten tak dongake muga-muga dagangane laris. Sing do diutang muga-muga age-age lunas. Nek wis lunas aja utang meneh. Tapi ketoke angel. Wong cicilan ping 12 nembe ping 10 nganyari meneh kok gitu. Bu, mboten apa-apa utang niku entuk. Utang niku ora usah dipikir, sing penting dibayar. Kaum muslimin muslimat, hadirin wal hadirat, jalisin jalisat, mustamiin mustamiat, solihin solihat, sodikin. Kok sodikut ki piye? Sodikot kok sodikut. Ketara sering nyikut-nyikut. Ngantuin ngantuat. Niki tak delok sing paling akeh sing rawuh ibu-ibu, alhamdulillah. Memang di mana-mana pengajian ning Demak, ning Semarang, ning gone mriki ngene napa niki mintreng nggih. Niki biasane memang pengajian sing paling kathah sing rawuh ibu-ibu, alhamdulillah. Tapi sayang terkenal rak mudengan. Heeh, tekan omah ki bapake tekon, "Bu, mau ngajine apa, Mbah? Kiyaine lucu apa?" Ngono tok. Bu, niki corona wis setahun. Kula mung weling kalih sepisan, ora usah diucapke selamat hari ulang tahun, ora usah. Nggih. Kenaan sing nomor kalih apa meneh kok dinyanyekno panjang umurnya aja. Engko ndak malah tambah dawa nggih. Nek tambah dawa mesakno musisi-musisi niki lho. Masya Allah, sing ijo, sing ireng, pakaiannya kaya dukun. Niki lockdown awit Maret tahun wingi lho bu.
ente-entean iya ora usah curhat ngono to Mas Tukul. Sing penting ki orjenmu ki ora ngantek teyeng, gambusanmu isih iso mlaku, diopeni delas los las los, nek ora dijob ning jaba ya main dhewe direkam dhewe. Kula awet Maret niku nggih ngoten niku anggar wis tanggal 22 mek mulai bengi ngoten niku anggar ana WA mlebu ngoten niku kula langsung ketar-ketir. Mesti kalimate padha. Assalamualaikum nun sewu yai gandeng kahanan nembe kados menika pramila pengaosan di cancel. Niku meh bendina ben bengi nggih matur nuwun. Dadi akhire kula nek jawab ya padha, pokoke tangger tak tempel ngoten niku kula jawabe nggih sami-sami mboten napa-napa karang ya lagi ora entuk kumpul karo wong aku ngono. Nek kumpul karo demit malah ra popo. Ora entuk kumpul karo wong wektu niki. Ning sakniki pun kathah vaksin, insyaallah awake dhewe bagas waras sehat kabeh Allahumma. Bapak Ibu ingkang kula hormati, ingkang dipunmulyakaken datang Allah, siang menika kula lan panjenengan kempal wonten menika majlis dalam rangka sepisan nggih menika peringatan Isra Mi'raj junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sing nomor kali tasyakuran musolane wis dadi apik alhamdulillah. Dadi kengko dibagi ngantek setengah lima, kira-kira ya separo materi rampung mulih bareng, nek isih kurang tahun ngarep undangan meneh ngoten. Nek kesuwen tahun ngarep ya bulan ngarep golek-goleke perkara ngoten nggih. Allahumma shalli ala Muhammad. Sing entuk tratak ing sore adem iso slonjoran, muga-muga entuk ganjaran. Amin. Sing rak kumanan tratak panas jejer wit, muga-muga rak kelebon orang-orang. Kita dilodo maskeran kabeh alhamdulillah. Malah ayu-ayu ana sing kaya wong Turki. Turki niku turunan kidul maksude. Ana sing kaya India nehi-nehi. Ana sing kaya Ica. Ana sing kaya Tapasa. Oh ya ta. Andini, wah. Lah Mas Ale sapa? Ya Allah, wis tukang TV kabeh. Kula ya ngoten kok, Bu. Lah wong setahun lockdown ya akhire ning omah lola gitu. Nonton TV Indosiar judule Suara Hati Istri. Oh, ora kono rak kene padha. Ikatan Cinta. Lho ngono ki apal iki jajal. Bapak Ibu rahimakumullah. Isra Mi'raj. Isra niku napa? Isra niku nek cara bahasa mlaku wayah bengi, Pak. Dadi anggar ana wong kok mlaku-mlaku wayah bengi berarti lagi apa? Isra. Mangke dalu jenengan kok ngejak anak putu metu arep tuku mi ayam, ayo nang do Isra gitu. Mergo Isra maknane mlaku wayah bengi. Pokoke anggar ana wong kok mlaku-mlaku wayah bengi berarti napa? Isra. Titenane gampang. Saniki Mi'raj. Mi'raj niku napa? Mi'raj niku makna cara bahasa munggah wayah bengi, Pak. Bu. Mi'raj niku maknane munggah wayah bengi. Dadi anggar ana wong kok munggah-munggah wayah bengi berarti apa? Mi'raj. Ya munggah ning ndi wae, munggah masjid, mi'raj munggah panggung, mi'raj munggah uwit, mi'raj munggah loteng, mi'raj termasuk munggah kasur ya mi'raj. Dadi engko bengi jenengan rampung isa, terus jenengan ganti kostum, Bu, terus wedak sak wadah blekno kabeh, macak sing ayu, nganggo parfum sing akeh, wis wangi, wis ayu, terus jenengan matur karo bapake, monggo Pak, mumpung tasih hanget. Kula aturi mi'raj. Mergo mi'raj maknane munggah wayah bengi. Niku secara bahasa. Secara istilah nggih sing diwaca kalih qori'e wau niki santrine Ustaz Rohani. Ustaz Rohani niku juara qori tingkat ASEAN.
tingkat dewa. Ana juara korik tingkat dewa barang. Tenggene Al Isra ayat 1. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Jenengan yo aja kaget nek swara kula niku memang radi sae. Apa meneh kok ana kopine, wah mesti tambah mantep. Sayangi ngombe telu iki sayange ora ana sing cocok. Sebab biasane kok niku namung biasane kula namung cerita. Iki sing mburi malah entuk kopi, aku malah ora. Allahumma shalli ala Muhammad. Tapi karang ya wis telu wong kula penginane niku tenggene ngrembel Gunung Pati Semarang. Niku ngaji, kula njaluk kopi ning dhuwur panggung. Ana ibu-ibu iso nyelethuk ngene, Pak. Lah bos anane cerewet ngono ya yo. Aku ya nembe niku kok dicerewet-cerewetke ya. Ning akhire digawekno, tapi sekali gawekno gelase guwedi. Jumbo. Aku ya muni ngene, Bu, nuwun sewu nggih. Niki mboten ngopi, ngokop aku ngono. Lho ngene apa nggih? Ngopi niku gelasnya cilik, nek gelasnya gede jenenge apa? Ngokop. Lagi tak bahas terus, tak sebut-sebut ben ana sing ngadeg terus gawe no. Ewadene kok ora ana sing ngadeg gawe no, ya berarti iki pengajian luar biasa. Allahumma shalli Muhammad. Subhanalladzi asra bi'abdihi laylan minal masjidil harami ilal masjidil aqsa ilal masjidil aqsa alladzi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwas sami'ul basir. Karo korike wau ya kira-kira ya 11-12 lah kira-kira. Saya kula sithik akeh kono mau. Bu, ning sadurunge tak jak ndonga bareng mumpung tasih sasi Rejab, ayo ndonga-ndonga bareng nggih. Monggo sareng-sareng ndonga bulan Rejab kalih bulan Ruwah. Allahumma barik lana. Terus apa? Kok ana fi marzak tanah iki sapa mau? Ketara ngeleh iki. Kena barik lana fi marzak tanah sapa mau? Fi rojaba kok iso tekan fi marozak tanah gitu. Kuwi sing jenengan gawa kuwi kirmah, Bu. Ora arep dimakam teng mriki. Sebab sene omah niku ngarep-ngarep. Wong sakniki niki anggar ning omah kok ora dicangkingno sene omah mesti ngomong jare ngaji ra nggo apa-apa ngono iki. Lho kira apa nggih? Lho Semarang kuwi yo ngono kuwi anggar ngaji tasih gudi-gudi, Bu. Nggih, kok tangga kula anggar mangkat ngaji tak tekoni, Bu, teng pundi ngaos? Tase gudimen wadah snack ngono kuwi. Heeh, nek entuk snack ngoten niku isine ditung sik jiro lupahan. Isine pinten, Bu, niku? Kata. Berarti sempat ngitung niki wong nggih. Engko anggar isine kira-kira papat, putune telu, sing setunggal didahar, sing telu kirmah, mikir omah. Alhamdulillah. Bu, Ibu, ayo dibaleni. Allahumma barik lana. Terus fi marzak tanah meneh ana iki mau. Fi rajab wa sya'bana wa balighna ramadhana. Pun diwaos dereng. Kapan? Iki mau. Alah. Awet tanggal siji nika kudune kok iki mau. Bu, siji njaluk berkah.
Berkah niku napa? Berkah niku barokah yubariku birkatan nek cara Ustaz Aziz. Ustaz Aziz ngawal kula teng pundi-pundi alhamdulillah lemune ra karuan niku sing ngawal apa meneh mubalike. Nggih, makmur alhamdulillah. Niku maklar mubalik tapi rak bayaran. Lemune kaya Farhat Abbas gitu. Alhamdulillah. Ya Allah, mugi-mugi panjenengan paring ana berkah dumateng kula wonten sasi Rejab lan Ruwah. Bu. Berkah niku kaya jenenge barokah, barokah yubariku birkatan maknane sumur utawi kolam. Sumur niku anggar dijikuk banyune engko ngisor ngetuk meneh jikuk meneh ngetuk meneh. Ngene apa nggih? Rizki sing barokah niku sing dikekke wong terus akhire entuk melih saka Gusti Allah. Mulane udah di wong aja pelit-pelit. Bu. Wong pelit niku ora krasa nek dheweke pelit. Kula riyen nate tukar duit jumlahe 100.000 jaman biyen ewonan. Nggih. Kanca kula melu tukar, basang diitung ternyata garis 99. Ilang 1.000. Nangis ditangisi sing ilang 1.000, tak ganti ben genep 100. Ngono ki sing 1.000 isih ditangisi. Lah aku ngomong kan wis tak ganti to Kang, dadi wis genep 100. Lah nek ora ilang kan 101, ngono ki jajanan. Kuwi jenenge wong pelit, bakhil, metakil, buta, cakil. Wong kene ya ana. Wong kene ana sing sok pelit ngono kuwi. Sing lanang wis arep sedekah 50.000 kanggo musala, sing wedok dadak ngerti saka dapur diceluki papa-papa. Ana apa kene isih tak kandhani. Menyumbang pira? 50.000 akeh men, ngono kok. Muni akeh men mbek ngetoke dik 20.000 nyoh ki wae mari tuman ngono ya. Lah akhire kan sing lanang metu Pak Nun Sewu, daripada kula gelut kalih bojo kula mendingan kula gelut kalih jenengan. Niki wau asline 50.000 tapi noling glundung dadi mange. Akhire musolane ora dadi-dadi. Tapi teng mriki musolane dadi alhamdulillah kopine teko. Matur nuwun barokallah. Lho gelase gedhe. Oh salaman sik ya. Oh gelas iso dhuwur tenan gede gitu. Niat ingsun ngokop gitu. Lho kopi niku nek adem kan marai mules, dadi niki mumpung panas tak cicipi gitu. Monggo iki tunjuk nggih, bismillah. Urung diudiaki njajal. Saene ping kalih nggih. Sunah Rasul ping 3. Telas kemawon nggih. Ampun ewoh mboten. Perjalanan jauh nggih. Tasih kathah ngoten kok nggih. Makin nek telas kan nggih dijog nggih. Kalih negara kok jarum nggih. Lho biasane iki nek ana kopine iki ana udute bareng to Pak. Wong kuwi gathokane kok. Ewa dene ngantek rampung kok ora metu udute ya berarti luar biasa. Ning biasane nek tak sebut-sebut ngene iki terus metu tenan. Ngono ana sing nyelethuk ngene kok. Bakule ngaji tutup ngono gitu. Justru malah nek krungu ngadeg ndang dibuka omahe gitu. Ha niku ana sing ngadeg mbok menawa golekno gitu. Marane putune. Allahumma shalli ala Muhammad. Siji njaluk berkah. Dadi ana wong pelit ngono kuwi. Memang penyakite ning donya iki warna-warna, ana wong pelit, sing sok pamer ya ana. Ngene apa iki? Lho tenan iku wong sok lho jebul lungguh manggon ngarep ngono tok. Tak kira golek neraka. Pede men aku. Bu.
Ya ana wong sok pamer ngono ki ya ana PKK Dawis biasa wae ya iso gelang sak renteng gawa kabeh. Tangan rak nyandak sikil digaei mlaku krompiang krompiang krompiang. Tanggane ana sing muni kae lho toko Mas berjalan muni ngono. Sebelah malah ngomong heleh kuwi pom Mas. Lah sampean kok ngerti nek dudu Mas tukune mbek aku kok ngono. Mulane aja sok pamer. Pelit yo ora api, pamir yo ora api. Nggih, meri apa meneh? Meri yo ora api, tanggane bangun omah mriyang. Wong kene yo ana. Wong kene kok ononan iki, Pak. Tanggane tuku mobil anyar mlebu rumah sakit. Tanggane mangkat umroh mati dekne. Mergo duwe sifat hasud iri meri dengki. Pramila niki sasi Recep bulan tandur, mangke sasi Ruwah bulan nyirami, mangke Ramadan niku bulan ngunduh. Amin Allahumma. Siji njaluk berkah. Mulane ana lagu judule ya Rabbi barik. Niku yo jenenge njaluk berkah. Yuk kita dengarkan iki judule apa iki? Apa iki gendirane apa iki? An-Nabawi, nggih. Yuk kita dengarkan lagu bersama An-Nabawi, Ya Rabbi Barik. Monggo Mbak Inayah, utawi Mbak Nuryanti, monggo tafadhol. Ngadeg, Mbak, ben ketok cetok. Ayu ben ketok ayune tua ben ketok tuwa. Ya Rabbi,
kita beri aplaus yang meriah, tepuk tangan untuk An-Nabawi. Luar biasa, karena biasa di luar. Allahumma shalli ala Muhammad. Sing teng panggung tak dungake, sing nyekel orjen muga-muga sok ben lebuni surga numpak orjen. Allahumma sing nyekel biola sok ben lebuni surga numpak biola, sing nyekel gambus sok ben lebuni surga numpak numpak gambus, vokale numpak mic. Kiai ini yo numpak mic podo. Operator son rasa khawatir masuk ben lebu musurga numpak mixer. Apa meneh Mas Nur Atif Yahya iki ngetutke tekan pundi-pundi alhamdulillah. Sombe mlebune surga gampang, incang-incang langsung surga. Allahumma. Ki karo nyambi ngenteni rokoke rak metu-metu. Ana sing ngadeg incang-incang tok ning rak tekan-tekan. Ibu, Pak. Memang ngaji karo ibu-ibu ki luwih nyenengke ketimbang bapak. Nek ibu ki diceluki niku nyeluk jawabe enak niku. Ibu. Nu adem ning ati, Pak. Woi. Nyuwun berkah dateng Gusti Allah. Sing nomor kali wa balikna Ramadhana, ya Allah mungkin jenengan sampai ke umur kita sedaya menangi sasi Ramadhan. Allahumma amin. Piye Pak, ana kabar apa Pak? Lho jaluk jarum kayak gudang garam ya, antik lagi karo meningini rasa rewel ana niki. Niki guyon tapi dadi tenan alhamdulillah. Bu, wa balikna Ramadhana, lan mungkin jenengan paringono nekake umur kita sedaya. Kok malah entuk kok wong panggung. Oh ijolan tukar tambah kene Mas. Bu, Pak, jaluk ditekake umure menangi sasi Roma. Intine aja mati dhisik tekan Ramadan, Bu. Bu, nek iso aja mati dhisik tekan Ramadan. Ewadene engko nek wis menangi Ramadan, awan wis do poso, bengi wis do traweh, wis do tadarus Quran, zakat wis do dibayar, wis menangi bodho dosane entek, lah niku narep do mati. Mati yo. Mulane wong niku mati ora ngerti, mulane donga sing kenceng muga-muga sehat panjang umur menangi sasi Roma. Mergo wong mesti bakale ma cilik gede bakale, tuwa enom bakale, pejabat rakyat bakale, sugih melarat bakale, njenengan mati kula. Iya ya, pas kula kok terus mati di buanter seru. Mulane wong mati niku mboten mesti tur kabeh pantes, cacilik mati pantes, remaja mati pantes, dewasa mati pantes, wong tua mati luweh pantes rungokno. Ora ana dikabari bayi mati kok terus muni bayine mati yo iwagu ngono ora ana. Mergo kabeh niku pan kullu nafsin dha'iqatul maut. Kabeh awak-awakan bakale mati, Bu. Kabeh menungso sing jenenge menungso kullu nafsin dha'iqatul menangi sing jenenge kematian. Mulane awake dhewe aja wedi mati, mergo kabeh wong bakale mati. Saiki kudune persiapan ma. Salah satu persiapan mati niku yo ngaji kaya ngeten niki. Ngaji ngeten niki Pak, Bu, penting sangat. Siji kanggo siar, loro donga bareng. Endi ana wong donga kok luwih saka 40? Insyaallah doa ul arba'in kadoain wali, dungane wong 40 padha karo dungane wali siji. Niki musola wis rampung dibangun api koyok ngeten, tak jaluk dirameke, tak jaluk diakai kegiatane. Amin Allahumma.
tapi nek delok bangunane kaya ngeten niki nggone jaba ngantek dikeki terpak ngantek dikeki atap ngeten niki kula yakin musala mriki mulai zuhur asar maghrib isya subuh jamaah full tekan jaba. Maksudnya ning jaba kabeh ning jero ngantek ra ono. Nek delok musala apike ngene iki mesti muadzine lep godhek jos. Allahu akbar, Allahu akbar. Kira-kira adane musala mriki ngoten niku. Weleh tenan pora. Ayyalan salam. Adane musala mriki Allahumma. Tapi winginane kula nate liwat mriki arep ning godhong ketoke kok ana swara adzan ngene kayalan pala. Ngendi kuwi Pak? Ngendi niku? Heh. Musala mriki. Mboten. Oh rada rono sithik minggo ngiwo. Ngalor terus tekane kene meneh akhir. Ya Allah. Selawatan sakniki wae apik-apik nggih. Nek delok musolane ngeten niki insyaallah selawatane yo apik-apik. Allahumma. Lungguh kok ning gone Semarang kota kuwi anggar cacili bar rampung adzan ngenteni imame dereng rawuh puji-pujiane niku luar biasa iki gara-gara TikTok. Allahul kafi rabbunal kafi qasadunal kafi wajadunal kafi likuling kafi kafanal wa nikmal alhamdulillah. Bocah cilik mubeng meke gantian engko anggar ana sing ora gelem diganti direbut karo kancane gantian to Des ngono ya ya. Aku saka aduan ya krungu kae piye to mlebu ning corong kok ana kalimat gantian to Des ngono ya ya. Ya Allah. Nggih kok. Lah biyen iki daripada selawatan puji-pujian biyen niku malah medeni wong. Puji-pujian kok ngene. Oleh lirik malaikat arep jabut nyawa. Kene yo ngono. Gone jabut tangan teni dawuhe kang tengok kanan tengok kiri durung ana jamaah selawatane buandeni meneh oleh nglirik dadi setengah jam niku nglirak-lirik terus nganti ana mbah-mbah iki men mlebu masjid nganti ra sida bali meneh tak tekoni mbah mboten sios napa mbah ha sing selawatan medeni wong oleh git mau nglirak-lirik jabut lah aku yang ngomong mbah mboten usah kuatir malaikat Izrail niku nek jabut nyawa ngenteni dikongkon aku ngono nek ngenteni dikongkon awake dhewe entek to bu iki umpama ana Izrail mampir mriki pak karo muni ngene iki daripada do delek-delek tak jabuti nyawa ngono ora entek awake dhewe nggih ha nek kula sing dadi Izraile tak pilihi sing ngantuk-ngantuk sik vokal-vokal mengko rada keri. Bu. Ibu. Lho niki. Nggih. Lah, selawatan model ngeten niki, cacilik-cilik saniki do guyub alhamdulillah. Niki harus disiarkan sebab bocah nek mboten sobo masjid musala arep sobo ning ndi? Nggih napa nggih? Sekolah yo ora daring ning omah ngantek makne mumet ngantek ngomong ben mengko anggar ngantek setahun meneh kok ora entek-entek ra rampung-rampung ra sekolah-sekolah anakku loro arep tak rabekno kabeh. Lho ana to video ngono kuwi wingi. Ya Allah. Nggih. Lho niki salat jaga jarak salaman inggrang-inggring akhire kepelan ngene iki. Nggih. Angger bar salaman terus do cuci tangan. Aning dindi cuci tangan terus Pak ngate aku mbatin lah ya kon cuci tangan tapi ra tau kon mangan.
iki mau ning transit yo ngono ana sate tak penelengi terus lah ra ana sing manggakno. Aku yo mbatin paling ku bar ngaji aku yo ngono. Padahal bar ngaji iki wayahe salat asar entek, lha iki engko sida mbora. Bu. Allahu zalala Muhammad. Lho niki harus disiarkan mulane musala niki dalam rangka awake dhewe syukuran selametan mboten namung gubyak-gubyuk ngeten niki tok tapi awake dhewe bar niki ayo diramekno musolane supaya tambah siar amin Allahumma. Cacilik-cilik kadang-kadang rame kuwi biasa Pak nggih. Kula jak jenengan nek ngelingke sing alus. Wong tengene Semarang niku anggar ana cah cilik dielingke ngono kuwi kasar sithik mesti sing ngelingke sing salah. Ana bocah rame nek ra karuan tak elingke nang aja gegeran ning musala ning masjid iki nggone wong salat dosa aku meneng ngono. Lho kok malah jawab ki jawil kancane eleh kaya dene ra tau dadi cah cilik ngono iki malahan. Aku ya ora sida nesu to Pak. Tapi sing rameke masjid musala sapa nek mboten saka cah cilik-cilik nggih ta apa nggih? Senajan mangkat gawani mercon anggar meh poso bodho ngono kae. Numpak motor buanter, numpak sepeda buanter tak tekoni ning dinang masjid ngono. Lho iki sing mbok kepel apa mercon? Imame waladdallin duer. Lho kula mulih diblodhes mercon cah cilik kok enak-enak numpak motor ngoeng ngerti-ngerti mak duer. Kula ngerem mendadak cit tak goleki bocah rak kecekel Pak jebul menek wit. Buasang tak ceneni cah cilik kurang ajar met mercon rak tanggung jawab kaget aku muni ngono. Malah jawabe ngene kaget to Pak. Wong kula dhewe nggih kaget to Pak ngono. Bocah saniki ngoten karo bapak gentak karo ibu mecucu karo mbak yungguyang guyu karo pak de gumede karo pak lek mendelik karo kakang wani bangkang karo mbah wani bantah cilik digedheke gedhe di yo ora iso cilik digedheke gedhe dirabek dipinterke malah minteri wong tuane nggih kagem kegiatan Pak ada TPQ jalan melih amin Allahumma ngaji di mana-mana zaman cilikane kula dereng wonten listrik anggone teplok nggih ngajine anggone turutan alif batatan win analif kasrotan win enalif dumatan win on lho kena go jogetan no babatatan win panabakasrotan win binabandumatan win pun ngono kuwi nggih ngajine niku nganggo turutan lah saniki ana qiraati ana ikra ana yambua ana albarqi saniki akeh nyekel HP-ne ketimbang ngajine naudzubillah ming padahal yo nyekel HP niku iso kanggo ngaji wong HP ngene ketoke siji tok cilik ngono kuwi tapi iso nggo werna-werna nggih napa nggih ngono kuwi sok ana WA nyasar barang oh kula anggar bengi ngono bareng ngaji ngono kuwi yo sok ana WA nyasar ana mong sing muni ngene mas mulih jam piro ki anakmu direwel ngono ki jajal ngono ki sing maca bojoku aku ya dimuni ngene ki ki anakmu sing ning dine meneh ngono ki jajal oh ki WA nyasar aku meneng ngono la ilaha Muhammad ayo ditirimak diramekno nggih awake dhewe niki wedi ninggalke generasi penerus yang lemah wal yakhshal ladzina law taraku min khalfihim dzurriyyatan dhi'afan khafu 'alaihim falyattaqullaha wal yaqulu qawlan sadida. Engkau bersyukur pada Allah atas nikmat darinya nikmatnya imanku rasakan untuk sujud sembahyang. Golekno sing vokal wedok wae dadi aku tak ngenteni ngombe kopi sik karo u aja ceramah kok udut tenan. Diberi nikmat sehat ibadah tambah kuat suami rajin salat anak-anak pun taat hidupku bahagia di dalam keluarga tak pernah mengeluh
ataupun keluh kesah. Yuk kita nyanyikan bersama dari An-Nabawi berjudul Bersyukur. An-Nabawi sing keploke ikhlas tenanan muga-muga duwite akeh. Sing ora ikhlas nek keplok, keplok ngene tok iki. Paya moni. Sing keploke ra patah ikhlas muga-muga tekan omah buka lawang kliru kandang ayam. Padahal ora duwe ayam. Iya, iya, ngono ki ora usah bantah. Bu. Allahumma shalli ala Muhammad. Dadi niku peristiwa Isra Mi'raj niku perjalananane Kanjeng Nabi saka Masjid Haram tengene Masjid Aqsa.
ngeten sing paling menarik wonten kalimat subhana. Subhana niku maknane maha suci, Bu. Maha suci Allah. Kenang apa Gusti Allah nek nyeritake ngangge kalimat subhana, maha suci Allah. Mergo niki peristiwa, Pak, peristiwa sing sangat luar biasa. Mas Adib, aku ngadeg. Oleh iki pokoke Mas Adib iki selalu on air di mana-mana, nggih. Dadi angger suatu saat kok pas awake dhewe sok ben ning gone akhirat kok sampean kok ora ana, engko tak goleki. Nek sampean ana aku ora, aku tulung golek ana, ngono. Dadi muga-muga iki engko sak brayat kabeh sok ben mlebu surga bareng Allahumma. Lho tenan iku sok ben sing dikumpuli sapa nalika ning donya ya bareng-bareng ning akhirat ning surgane Gusti. Wasiqa alladzina taqaw rabbahum ilal jannati zumara. Sobben iki awake dhewe nalika ning donya kumpul, sobben ning gone akhirat dikumpulke bareng, sobben mlebu surga bareng, amin Allahumma. Ngeten kenang apa kok ngangge kalimat subhana. Ini menunjukkan kalimat sing peristiwane niku luar biasa. Pak, kathah para nabi, para rasul, Bu, tenggene Quran diceritake tentang sesuatu yang luar biasa, tapi mboten wonten sing dimulai kalimat tasbih. Nabi Nuh selamat saka banjir sing buandang, banjire wingi lho sesasi yang lalu, mboten wonten amput-ampute, ora ana apa-apane dibanding karo banjire zaman Nabi Nuh alaihis. Lho tenan niku. Wong Jawa niku ngoten, Pak, Bu, dikeki panas terus gersah, akhire keki udan. Udan terus gersula, akhire keki panas. Isih gersula meneh, akhire keki udan campur panas. Panas campur udan, ngono isih diarani jare udan kethek. Padahal kethek ra salah apa-apa lho niku. Nabi Ibrahim alaihi salam dibakar urip-urip, Pak, Bu. Duncalke ning geni sing bulat-bulat. Ben-ben do kaget ben tutangi kabeh. Bu. Begitu tenggene geni sing bulat-bulat, Gusti Allah ngendikan ngeten. Ya narukuni bardan wa salaman ala Ibrahim. He geni ademo selamat no Ibrahim alaihi salam. Goro-goro Gusti Allah dawuh ngoten geni dadi adem. Mulane bapak ibu nek kepengin jajal make teng dalem nganggo kompor gas. Dijajal, dicetetke terus jenengan maca niki. Ya narukuni bardan wa salaman alayya. He geni ademo slametno aku. Terus drijine jenengan nyuke. Insyaallah mlonyot. Mergo makhluk ketemu makhluk. Niki Gusti Allah Khalik ketemu makhluk. Fi'lu mumkinin autarku. Iso panas iso adem kabeh bikudrati wa iradatillah, kehendake Gusti Allah, ngono kuwi. Pramila niki yo hebat, tapi mboten diceritake ngangge kalimat subhana, hanya peristiwa Isra Mi'raj saja yang sing dimulai critane kisahe ngangge kalimat subhana. Ai subhanallah tegese maha suci Allah, dari ketidakmungkinan, dari kemustahilan, dari kebodohan. Mulane sing awake dhewe anggap mustahil, mugi Gusti Allah ora ana sing mustahil. Sing nomor kalih niki nandhake nek awake dhewe weruh sesuatu sing luar biasa, Pak, Bu, niku nganggo kalimat tasbih. Bapak-bapak, weruh wong wedok kok ayune ora umum, dumumke ben umum, gitu. Niku weruh wong wedok ayu, Pak, bentuk ganjaran gampang. Angger weruh wong wedok ayu ngono ki langsung subhanallah. Wong kok ayune ora umum. Ngira bagi niku dadi ganjaran. Aja malah didane danke wong weruh wedok ayu malah edane ayu ngono. Bapakne sunate ning ndi iki ngono malah. Lho kok malah tekon bapakne sunate ning ndi? Ning Kaji Mufid Guntur ngono. Nggih, mulane angger sesuatu yang takjub awake dhewe muni subhanallah.
Allah. Niku nggih, mulane Isra Mi'raj niki peristiwa yang sangat luar biasa, dimulai kisahnya dengan kalimat subhana. Sing nomor kalih, Pak, Bu, sing menarik minal Masjidil Haram ilal Masjidil saka masjid ning masjid tur masjide ora main-main saka Masjid Haram teng Masjid Aqsa. Pertanyaannya, kena ngopo kok dadak ning Masjid Aqsa? Bu, korak ning nggone Masjid Mujahidin. Muhajirin, Al-Mawaddah, Ar-Rahmah, Baitul Mutaqin, korak ning kono mergo teng ngene Masjid Aqsa niku manggone teng Palestina. Palestina niku riyen ditandur para nabi, para rasul yang menjadi pusat perdamaian dunia. Agama-agama samawi niku kabeh ana ing Palestina, termasuk Nabi Yakub sak keturunane Nabi Yusuf, Nabi Ayub, Nabi sinten malih? Kathah sangat nggih. Nah, pramila mergo akeh tenggene Palestina, mulane terus nabi niku napak tilas, temu kangen, hormat takzim kalih para nabi, para rasul sing sadurunge, sing sering tenggene Palestina, sing makmurke Masjid Aqsa, Kanjeng Nabi niku takzim hormat. Mulane ana lagune judule Palestina, Palestina. Negeri para rasul dan para nabi. Yuk kita dengarkan bersama An-Nabawi dengan judul Palestina. Thank you.
aplaus yang meriah, tepuk tangan lagi untuk An-Nabawi. Saya ikhlas berarti saya mlebu surga cepat, Allahumma. Kepengen saiki apa sok ben? Bu. Pak. Mulane tenggene Palestina mergo akeh para nabi rasul, Kanjeng Nabi niku transit riyen mboten saka Masjid Haram langsung Sidratil Muntaha, tapi transit tenggene Masjid Aqsa minangka hormat takdim kalih para senior nabi rasul sadurunge Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lanjut. Munggah tenggene Sidratil Muntaha kepanggih kalih para nabi, para rasul, para ruh mufarraqah, ruh sing wis tau ana jasate. Ketemu Nabi Idris, ketemu Nabi Adam, ketemu Nabi Yusuf, ketemu Nabi Ibrahim, ketemu Nabi Musa. Wonten sing menarik, tekan nggone Sidratil Muntaha niku ditawani kalih Gusti Allah. Niku ceritane kan niku kan Amul Husni, Pak Bu. Tahun duka cita, Khadijah wafat, Abu Thalib wafat, Abdul Muthalib wafat. Keluarga yang dicintai itu meninggal dunia. Sedih mboten? Sedih, wong sing disenengi kok mati niku sedih. Apa meneh lagi pacaran asik-asike malah pacare mati. Sedih mboten? Sedih, wong ditolak cintane wae ya sedih kok. Oh, akeh niku cah lanang sing seneng karo sing wedok dilelah rak seneng karo sing lanang. Sing wedok nek ndonga, sing lanang nek ndonga meneh ngene, ya Allah Gusti, bocah kok ayune rak karuan, alise nanggal nanggal apa? Sepisan. Nggih, terus lambene nyigar, jambe mripate blalak-blalak kanginan, ya Allah, tolong temukan aku sama dia. Ya Allah, tolong juga jodohkan aku sama dia. Bila ternyata tidak jodoh, ya Allah, tolong jodohkan, ya Allah. Tapi kalau ternyata tidak jodoh juga, ya Allah, tolong tengok kembali, ngono ngene. Gusti Allah kok diragukan. Terus dungane dilanjut ngeten, bila aku dapat dia, ya Allah, ini merupakan satu anugerah, ya Allah. Tapi ternyata sing wedok niku jebul dungane sawalike, Pak. Ya Allah, ampun pisan-pisan kula ditemokke piyambake, ya Allah. Nek piyambake entuk kula niku anugerah, ya Allah, tapi kula entuk piyambake niku musibah, ya Allah. Akhirnya bertepuk sebelah tangan, akhirnya nyanyi, sebenarnya hati ini cinta kepadamu, tapi aku tidak mengerti mengapa cinta tak kunjung hadir. Ini gue iringi ini. Teng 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 sebenarnya hati ini. Langsung diringi podo karo kula cengkoe nggih. Cinta kepadamu, tapi aku tidak mengerti mengapa cinta tak kunjung hadir. Nabawi. Masya Allah. Iki lho Mas Pendi biola luar biasa, ngantek dijob kongkon nyiring manten. Nggih ho, dadi manten itu diarak saka pojok tekan mriki, biyen kan dramben gitu.
saniki biola nge kue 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 kue. Kalau delok video ini tak putar bola balik suweneng aku. Sampai aku mantenan meneh. Aja. Untung bojoku ra melu. Lha wong kok isonan ngono. Lho kok musik enake ngene kok dilarang. Muga-muga iki kok ambiar kabeh koronane, main kabeh, pengajian awake disenengke. Allahumma. Amin Allahumma. Oh niki nggih, lanjut. Mulane nalika tengene Sidrotil Muntaha niku akhirnya perintah sholatnya datang. Ada yang menarik Bapak Ibu, nek Gusti Allah perintah kulon jenengan kengken zakat, perintahnya teng bumi. Gusti Allah perintah kongkon doa sami haji, niku perintahnya teng bumi. Tapi Gusti Allah nalika perintah awake dhewe kon sholat, nabine awake dhewe diaturi kali Gusti Allah kengken ngadep langsung. Akhirnya tekene mereka dihibur kali Gusti Allah teng Sidrotil Muntaha, Bu. Nampak perintah sholat 50 waktu Bu, 50 waktu ya Allah, 50 waktu basang melaku-melaku ketemu Nabi Musa alaihi salam. Nabi Musa tanglet, Kanjeng Nabi jenengan diaturi kalih Gusti Allah kengken nopo. Anu Nabi Musa, umate kula kengken sholat 50 waktu. Nabi Musa langsung kaget, wot ngono langsung kagete wong lanang kan ngono Pak, wot ngono. Apa ngono apa kata buat ngono. Tapi nek ibu-ibu kan kagete rak ngono ya apa kagete ibu-ibu ngono kuwi beda. Jare Nabi Musa kok 50 waktu umate sampean ra bakal kuat, apa meneh kok 50 waktu wong limang waktu wae krungu adzan sing adzan dipaido kok. Allahu akbar Allahu akbar, jawabe adzan meneh. Wong kene ana sing sok ngono kuwi. Wong kene kok ononan. Krungu adzan sing adzan di paido, tapi mboten wonten nggih, anane ning Semarang mriko, Pak. Tapi ketoke ya sumbere kok kene ketoke. Oh gitu? Ana adzan subuh. As-salatu khairum minan naum. Ngono kuwi ya dijarno salat iku luweh apik ketimbang turu. Mulane ora ana wong adzan as-salatu khairum minan naum didawakno kuwi ora ana. Masjid Haram niku naume niku mesti cepet. As-salatu khairum minan naum. Niku nek diartike kan ngeten, salat iku luweh apik ketimbang turu. Ngono nggih. Lah nek turune kok didawak-dawakno ya tambah ngowo. As-salatu khairum minan naum. Wah bablas. Mulane Mas Aziz ki niki nek adzan ki mesti pinter Mas Aziz anggere adzane kok maghrib ya sing rada nggih rada liuk-liuk ngono kuwi, tapi nek subuh digoleke sing naum ngono bentangi kabeh. Ki wau jenenge lagu Hijaz nggih. Dadi lagu Hijaz niku anggere pas kanggo adzan kuwi enake anggere pas ngangkatke jenazah ngono kae lho nggih. Kalau karo ngangkatke wong kaji niku lho Pak, kaji umroh niku lagune ngeten. Allahu akbar akbar. Nangis kabeh. Tak tekoni jarine nangis napa Bu, napa jenengan mesake ditinggal keluargane mboten utang kula akeh. Nangise mergo utange. Bu. Ibu. Bu, ibu, Pak. Mulane ayo masjid niku awake dhewe diramekno, nggih. Amin Allahumma. Sing asale 50 waktu basang 50 waktu entuk keringanan saka Nabi Musa dikei proposal Nabi Muhammad. Kanjeng Nabi umatin jenengan mboten bakal kuat. Ayo munggah melih jaluk keringanan. Akhirnya diringanke 4-5. Papat limo kok diskon kok 5% tok. Akhirnya kon munggah melih kali Nabi Musa dadi 40, 40 dadi 35, 35 dadi 30, dadi 20, dadi 20, dadi 15, dadi 10, akhirnya terakhir dadi 5
waktu, limang waktu Nabi Musa tasih nyuwun Kanjeng Nabi kan munggah melih Bu, tapi Kanjeng Nabi pun izin, ampun Nabi Musa, limang waktu niku pun kathah diskone, mosok kon munggah melih kula pun izin. Akhirnya ngantek saniki salate awake dhewe limang waktu, mulane limang waktu tulung dijaga, umpama kok Kanjeng Nabi waktu niku munggah melih jaluk keringanan, mungkin Gusti Allah nek jawab ngene, wis ora usah salat sisan. Ngono mungkin. Mungkin ngono Pak, mungkin. Ngono ya kula bar ceramah ngene ana cah nom ngacung, heeh ya tat biyen kok ora munggah meneh. Oke nan kowe aku ngono. Bu. Luweh-luweh niki meh Roma. Ayo awake dhewe persiapan marhaban ya ro. Nek ahlan wa sahlan tok niku selamat datang, tapi nek ada kalimat marhaban, selamat datang aku akan menjamu dirimu. Oh, Ramadane wis tekan gone lawang ngarep. Wis tekan merapen. Bu, Ramadane wis garek sedelok sak langkah tok. Nggih, garek sesasi meneh ndonga kalih Gusti Allah muga-muga umure do menangi sasi Ramadan. Amin Allahumma. Nah, nanti akan kita dengarkan bersama nanti, tapi nggih 5 menit setelah itu kita tutup dengan doa. Tapi sebelumnya kula pesen niki wawus di samping rame ke musola, kegiatane diakai, anak-anak jangan sampai lepas dari pendidikan agama, di samping awake dhewe njogo salate iki wis arep ruah. Mengko angger ruah anak-anak mbok jak Bu tenggene makam Pak, dikenalke sing wis umare iki sapa. Nang iki sing neng makam kene kuwi jenenge Mbah Kakung, iki Mbah Putri. Mbahmu iki berarti bapakne bapak, berarti kowe putune bae. Lah mbahmu saiki wis dipatok, berarti kowe putune patok. Dikenal-kenalke wong karo mbahne kok ora kenal. Nggih kok wau dalu kula tahlilan iki, Pak niki sing badhe dikintun bin sinten? Eleh bin fulan rak pun. Lho kok bin fulan? Lah kula mboten apal mbahe kula, ya Allah. Kepaten obor. Mulane pas ruah iki wong Jawa pinter do didokok ning gone makam, dikon ziarah bareng-bareng niliki patok. Mergo napa? Mergo do iling karo mbah-mbahne supaya kirim donga. Nah niki makin nek wis Ramadan kita sambut dengan riang dan gembira, bil bisri wasurur, dengan riang dan gembira ya Ramadan. Kita dengarkan dari An-Nabawi. Yuk ya Ramadan. Ya Ramadan ya. Ya Ramadan,
aplaus yang meriah, tepuk tangan untuk An-Nabawi. Terasa melihat di TVRI. Wah, gitu. Nggih, kita saksikan bersama nanti Ramadan di TVRI. Nek sido. Ayo engko didelok teng ngene Facebook-e Mas Nur Adib Yahya. Sing mari angel digolek iki mergo tulisanmu ki nganggo Arab ki lho Mas. Ganti wae biasa wong akeh jumadi jolodong selamat jono tul kiyem saropah ngatini. Wong kibote kene ora ana Arab. Tapi opo terserah wong ki akune dhek mbok atur-atur. Bu, mekaten ingkang saged aturaken mugi-mugi wonten manfaatipun. Nek tasih kurang rungokke RRI Pro 1 setiap Kamis pagi jam 5 sampai jam 6. Mangke ngaji kalih kula kisah-kisah teladan RRI Pro 1. Frekuensine 89.00. Tapi nek Jumat sore teng Radio Dais on air, Radio Dais 107,9 FM setiap Jumat sore. Kaya iki engko mau, kaya iki. Tapi niki lagi teng mriki dadi kula pamit. Teng tengene Radio Dais kula wonten dadi mereka diputer melih. Ki tiwas tak umumke jebul ra ndo duwe radio malahan. Tiwas tak umum-umumno. Yo nonton YouTube wae nggih. Ana dalu jam 09.00 ngantek jam 10.00 TVRI nggih. Niku wonten niku. Utawi isu jam 5, setengah 5 ngantek setengah 6 niku nggih wonten teng TV-ku, mboten TVRI, TV-ku nggih. TV-ku mbek TV-mu padha ya Bu ya. Nggih, nek tase kurang ya dundang meneh ngoten mawon sak paket meneh amin Allahumma. Monggo sarang-sarang kita akhiri kelawan wasan doa, mugi-mugi awake dhewe sonten menika sedaya rampung saking ngaji, sedaya dipun ijabah dateng Gusti Allah kabul hajate. Sing lagi do mriyang mangke kondur muga-muga ilang mriyange. Sing sirahe lagi do ngelu kondur saking ngaji ilang ngelune. Sing sikile lagi do ngeju ilang kejune. Sing lagi lara mripat muga-muga tekan omah ilang. Kok ilang mripate iki? Ilang lara mripate Allahumma. Doanipun sinten iki? Ustaz Aziz sinten? Doanipun sinten? Wonten sekalian. Monggo sareng-sareng amin amin Allahumma antas salamu minkas salam wa ilaika a'udzu salam. Fa khaina rabbana bi salam wa adkhilnal jannata dar salam tabarak rabbana wa ta'ala ya dzal jalali wal kamali wal qahri wal ikram. Ya Allah ya latif ya khabir ya sami ya basir ya man la yataju ilal bayani wa tafsir. Ya man bil ijabati jadir innaka ala kulli syai'in qadir. Hajatuna ilaika katsir wa anta alimu biha wa basir. Wa dabbirna bi ahsani tadabbir fi kulli khairi wa afiyati ya arhamar rahimin. Allahumma barik lana fi rajab wa sya'ban wa balighna ramadan wa khassil maqasidana wastajib du'ana ya Allah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wassalamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Pamutan akhlul kalam wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq wa la'ukum minkum. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.